Yo ye ye, yo ye ye, yo ye ye, yo ye ye. Ayo Gus. Ini Gus ngaten mau bisa kok Gus. Sugeng dalu Mas Petro. Panjenengan donga kula dhateng Gusti mugi-mugi pepanggihan dalu menika kula lan panjenengan minggahipun para sutresna ugi para tamu tansah dipun paringana kaberkahan. Amin. Amin. Murah rezeki. Amin. Selamat dunya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Penontonnya sing akeh apa ora, Mbak? Wah, jelas niki luar biasa. Ini gitu lagi ning Lebak kono isih akeh apa ora? Sih tapi ngerti yo, Pak. Apa sih? Takut ketinggian. Sosial pengaramadan diri. Wedi kok. Ngisor panggung dirikan apa ngapa? Ngisor panggungnya ora ketongan kene lah. Kecuali dibuka karpetnya lho. Oh, pamane Heri meriksani ya. Nggih, Pak bisa niku penggemar Mbak Irma. Wonoarjo luar biasa. Mana yang dari Wonoarjo? Tepuk tangan. Tuh, bisa. Pancen sing jenenge wong nang kampanye ki sedekah sing gede banget lho. Laras dewasa. Ora mung karo dalang sinden lan penayagan uga para anggota Gus Karima. Sedekah seneng karo para penonton. Leres iki Bapak Ibu. Jajal takoni sami remen mboten Pak mriksani Sekar Bima iki. Sami remen apa mboten Pak mriksani Sekar Bima? Remen mboten Pak? Menawi sami remen kula pujekaken sami saged nanggap kiyambak-kiyambak. Amin. Muga rezekine sing sami kathah, usahane sing sami lancar, dagangane sing padha laris, pangkate sing mundhak, sing berkah, lan barokah. Iki ya duwe duit tak asal ora niat nanggap, ya eman-eman. Ora nanggap. Ora nanggap. Duite pirang-pirang miliaran. Ora mau miliar triliun. Ini wong genah ora seneng kesenian, ya tetep ora nanggap. Maksudnya ini lagi ngomong dari sing jene wong nanggap niku atine seneng. Siji seneng karo kesenian, loro duwe rasa seneng landasan sedekah seneng harus padane urip. Tepuk tangan Gus Ibu Haja. Pokoknya Gus. Yang gitu laras banget niku. Ngomong sih kita mandanan bener lagi. Lo ya ke bener lah, Mas ora bener ya. Salam di situ para tamu agung, para penonton marga. Niki versi kata yang kanenggani loh Mas Telur. Kami sibuk. Mas Immanuel. Pak Samar, juragan sapi. Pak Kasan, juragan beras. Sarwono, juragan kayu. Cair. Terima kasih. Pak Sarikun, Mbak Saijo. Pak Sino. Pak Niku mau si pembalik Mbak Kenti. Siapa sih? Sing kalau suku mulyo sinten nggih? Milan. Milan. Milan loro Suromonggolo. Nggih. Tes Milan kan niku Pak Tamil
pancen wis berjanji. Pripun? Tak suruh penggolo tulung ya ora. Ya. Kanthi disengi nyemong ndi nonton. Jelas Karena kan calon. kesengsem kalau suara kanthi jare kaya mustikane marang ngono. Oh, ya jelas dasare apik temenan kok. Nek kanthi ki sak sengini maning iki nyung karo kanthi wis minta maaf. Lah nang apa sih? Ngono nek kanthi kalau nangis. Beneran? Iya, tulungan lah. Kue tegawana kaya jimat. Jimat urip kulit jumbo. Apa gue ngene Jimat sing bisa ngucap pusaka sing bisa wingi-wingi jimat tak selang-selang nari wong. Barang tak pikir-pikir nyong didewekkan lah tulungan aja. Pergabungan ini kalau nangis itu wow. Priwesan. Kan itu lalu iya bodoh-bodoh. Ning tulung nyong gawe nak kelambi sing aja kecilikan boleh apa. Beres kok misalnya wong klambine wis ready kabeh tenang kok. Oke, gue. Iya. Alhamdulillah. Kan stoknya banyak sekali marang ibu. Nunggu khawatir. Ora lah tenang. Asalnya cara mie ayamnya kanthi ke porsine beda. Porsi jumbo sampai melewit lho. Cara mie ayam ku ana sing porsi jumbo. Lho ya umum mangkok jogo lah. Mangkoke. Cap jogo. Cap jogo. Mie ayam lho. Mie ayam ya. Ambil pipit lah porsi sedengan. Pipit gue mangkoknya sedengan gitu. Orang cilik orang jadi kayak pipit kan gong telu. Iya. Mulai dadi. Iya, begitu deh ya pada baik. Bawin. Pipit pada baik. Langenan iki. Apa yang harus dilakukan dewek? Kenapa? Untuk mangkok. Kenapa? Tutup gelas. Yo ora loh. Karena tutup gelas nang kene lho. Guyu ya ilang lho. Pak pisan ya, masa diwadoni tutup gelas lho Pak, melas. Pak Disan wingi sing lor dewek kamu iki Pak Disan. Ini Pak Disan jangan tinggal saya ilang. Jangan kepengen duit jere. Mungkin mau nyong gumun kok. Kali penonton ini gumun banget Mas Kare. Gumune. Oh, lagi nyong jebong baik kleseden penonton sih pada dimenang kabeh ora masih kleseden. Dan luar biasa. Indonesia ngomong asal sing dene jodoh penonton iki sih. Udah nyong gara-gara tak kasih lah itu. Ini pancen. Ngomong modelnya nyong gue kepengen menggembirakan kepada semua penonton. Iya. Cocok iki para sederek. Cocok. Ya, mungkin salam-salam sambung maning sing penting sikus Kenapa? karo online ya. Iya. Karo ayu. Kenapa? Apa sore nyong urung-urung blendrong bulan sing mandan besar. Cocok.